Wus tungkap wahyaning mangsa kala dumateng kodrat panguwasing Gusti ingkang murbeng dumadi. Ing nalika semono wonten titahing Gusti ingkang asifat manahipun pinanganten kakung wage-wage enggal kriwana, age-age enggal teka supados enggal-enggal saged sinandhingan kaliyan sang putri Prameswari. Lahta menika warna risang pinanganten putri ingkang sampun jumeneng satata ngrarasang rantu rawing pinanganten kakung. Busana kapandu dening Ibu Pangramu Busana Tatarias Damayanti make up. Para kadang saking pinanganten saribet anindakaken adicara liru Sekar Mayang. Lahta menika Sekar Mayang ingkang sampun dinakit dening para pujangga wonten tanah Jawi. Wit agung ingkang papat minangka lambang dulur sekawan gangsal pancer. Pinanganten saribet anindakaken adicara Jawat Asta minangka paring panghormataning pinanganten putri atas rawing pinanganten kakung. Adicara Jawat Asta sampun paripurna kalajengaken adicara salajengipun nggih menika adicara midak tigan. Tigan kapidak dening suku tengen pinanganten kakung, pecah putih raga kuning sukma. Salajengipun dipun wasuh kalian pinanganten putri kanthi toya sekar setaman. Pecahing tigan minangka lambang babaring wiji. Mugi-mugi pinanganten saribit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung enggal-enggal pinaringan welasing Gusti ingkang arupi momongan-momongan ingkang dipun gulawentah sesarengan kanthi kebak tali katresnan jati. Salajengipun pinanganten putri hambasuh suku tengen pinanganten kakung kanthi toya sekar setaman kanthi donga mugi-mugi pinanganten kakung anggenipun bimbing mimpin keluarga tansah hanemoni margi ingkang leres dados anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung dados keluarga agung ingkang mangayu bagya. Kalajengaken kapandhut dening Ibu Pangramu Busana Tatarias Damayanti Salon pinanganten kakung jumenengaken pinanganten putri utawi junjung derajatipun pinanganten putri. Kalajengaken adicara salajengipun nggih menika adicara ngideri jagat. Nggih menika pinanganten putri ngubengi pinanganten kakung minangka lambang. Dene punapa adicara menika dipundhut saking cariyosipun nalika Siti Hawa saha Nabi Adam diturumunaken wonten ngalam donya boten kepanggih. Salajengipun dipun panggihaken kalian Gusti Kamu Agung wonten ngajenging Jabal Rahmah sakmantunipun Nabi Adam donga wonten ngajengipun Ka'bah. Menika filosofi saking adicara ngideri jagat. Sampun jangkep ingkang angka ketiga anggenipun ngideri pinanganten kakung pinanganten putri salajengipun mandheg lan wonten sisihipun kiri anindakaken adicara salajengipun. Adicara salajengipun nggih menika adicara ngunjuk tirta wening Kanjeng Rama nggih menika Bagus pribadi paring unjukan tirta wening dumateng pinanganten kakung. Tirtaya banyu wening ateges werdining Gusti ingkang Maha Ening. Mugi-mugi pinanganten saribet anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pikantuk werdining Gusti ingkang Maha Ening. Adicara ngunjuk tirta wening sampun paripurna salajengipun kapandhut dening Ibu Pangramu Busana Tatarias Damayanti make up salon saking tlatah Wajak Kabupaten Malang. Pinanganten saribet badhe andhikaken adicara salajengipun. Nggih menika adicara salajengipun adicara Sindur Ginayam.
sarana slendang suta lan rekta abang lan putih Kanjeng Rama mapan wonten ngajenge laku dalah Kanjeng Ibu mapan wonten ing petiting laku dene punapa pinanganten Sarimbit mapan wonten tengahing laku dene punapa Kanjeng Rama mapan wonten ngajenge laku minangka pratandha bilih Kanjeng Rama paring tulodo mring putra kekalih bilih anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung punika kedah hati-hati lan waspada supados tansah pikantuk nugraning Gusti Kang Maha Agung ing ngarsa sung tulodo dene punapa pinanganten Sarimbit mapan wonten tengahing laku ing madya bangun karsa minangka pratandha bilih pinanganten Sarimbit tansah nderek anyengkuyung napa ingkang dados pitedhahipun Kanjeng Rama anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung. Dene punapa Kanjeng Ibu mapan wonten petiting laku minangka pratandha bilih Kanjeng Ibu tansah nderek anyengkuyung kanthi donga-donga anteping kalbu mapan wonten petiting laku tut uri handayani. Alon-alon lampahipun Kanjeng Rama nggih menika Bapak Agus pribadi anggenipun boyong pinanganten Sarimbit pinuju ing dampar palenggahan minangka pratandha bilih Kanjeng Rama tansah paring tulodo mring putra Sarimbit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tika kedah hati-hati lan waspada supados tansah pikantuk margi ingkang leres pikantuk pangayomaning Gusti Kang Maha Agung sehingga anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung pinaringan rahayu wilujeng tebya ing samdikala pikantuk rejeki ingkang barokah manfaat fidunya wal akhirah boten kekirangan satunggal punapa menika tegesipun Kanjeng Rama alon-alon mapan wonten ngajenge laku paring tulodo mring putra kekalih. Dene punapa lampahipun pinanganten Sarimbit wonten ingkang ngasta Sekar Mayang nggih menika Kalpataru Dewa Daru lan Jaya Daru ingkang sarat arum dhauping pinanganten Sarimbit sampun dumugi ing dampar palenggahan anggenipun Kanjeng Rama mboyong pinanganten kekalih salajengipun kapandhu dening Ibu Pangramu Bustana Tatarias Damayanti ning Absalon pinanganten Sarimbit badhe anindakaken adicara salajengipun. Adicara salajengipun nggih menika adicara timbang pangkon Kanjeng Rama pinarak wonten palenggan ingkang sampun sumadya dalah pinanganten Sarimbit lenggah wonten suku tengenipun Kanjeng Rama pinanganten kakung mapan wonten suku tengenipun Kanjeng Rama dalah pinanganten putri timbang pangkon rumiyin Mbak. Nggih leres. Lata menika adicara timbang panggon pinanganten kakung mapan wonten suku tengenipun Kanjeng Rama dalah pinanganten putri mapan wonten suku kirinipun Kanjeng Rama. Dene punapa tegesipun adicara timbang pangkon punika wiwit wekdal sapunika Kanjeng Rama nggih Bapak Agus pribadi boten badhe ambedak-bedaken antawising putra mantu dalah putra kandung piyambak senaosa nak Mas Bagus Muhammad Ilham putra saking keluarga Bapak Yulianto menika putra mantu insyaallah badhe dipun anggap kadosa putra kandung piyambak.
menika filosofinipun adicara timbang panggon. Kapandu dening Ibu Pangrambusana Tatares Damayanti Mik Absalon salajengipun adicara tanem jeru inggih menika Kanjeng Rama Bapak Agus Pribadi nglenggahaken pinanganten saribit ing dampar palenggahan minangka pratandha Kanjeng Rama sampun paring donga pangestu mring pinanganten saribit. Mugi-mugi pinanganten saribit anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung punika pikantuk berkahing Gusti ingkang agung dados keluarga ingkang agung ingkang mangayu bagya. Amin ya rabbal alamin. Adicara tanem jeru sampun paripurna kalajengaken nggih menika adicara kacar kudur. Wis ndungkap ing titilaksana salajengipun pinanganten kakung enggal-enggal jumeneng ngasta tilam lampus kang isi wos kapurata Jawa ketus Palawija pancawarna mewah arta receh kasutek ing panggon ingkang garwa katadah katampi mawi sindur ingkang warni rekta. Kacar kucur wong liya dadi sedulur, kacang kawak delewa kawak wong liya dadi sanak. Lata menika adicara kacar kucur pinanganten kakung paring gunakaya mring pinanganten putri minangka pralambang bilih. Pinanganten kakung minangka salah setunggaling kepala keluarga ingkang kedah nyekapi sandang kelawan kedha dumateng keluarga ingkang lambangipun nggih menika kacang kawak dele kawak lan dipun pundi salajengipun dipun titipaken dumateng wanita ingkang kedah rumeksa nggih menika nuwun inggih Kanjeng Ibu. Sesampunipun hanitepenaken gunakaya punika salajengipun pinanganten putri kadherekaken pinanganten kakung wangsul ing sasana sakawit nggih menika lenggah wonten dampar palenggahan. Sesampunipun pinanganten saribit sampun lenggah wonten dahar palenggahan adicara salajengipun nggih menika adicara dahar kelima. Dahar kelima ya dahar walimah pramila wujudipun sekul kunar. Pranyata bilih pinanganten saribit sampun mangucap janji suci sineksenan para sepuh lan aji sepuh kanthi syahadat tauhid. Dene punapa ingkang sampun kalampahan kalonjang wau tabuh 8 enjang pinanganten saribit sampun nglaksanaken ijab kabul utawi akad nikah. Dene punawa langsung dineaken dening Kanjeng Rama nggih menika Bapak Agus Pribadi. Dulangan ingkang kaping 1 mertandhakake tekaning rejeki, mugi-mugi anggenipun pados rejeki, pados sandang kelawan tedha. Pinanganten saribit diparingi gampang gangsar, anggenipun pados sandang kelawan pangan lan pikantuk keberkahan sageta nglampahi ibadah ingkang sae. Dulangan ingkang kaping 2 mertandhakake tekaning jodoh. Mugi-mugi anggenipun jodohan pinanganten saribit saged langgeng wiwit donya ngantos dumugi ning akhirat. Jangkep dulangan ingkang angka 3 mertandhakake tekaning ilmu. Ilmune tiyang bebrayan, mugi-mugi anggenipun nglampahi madyane bebrayan agung pinanganten saribit tansah nemoni tansah mangayu bagya ayem tentrem gemah ripah loh jinawi pikantuk rejeki ingkang agung kang barokah manfaat dunya awal akhirah boten kekirangan satunggal punapa. Adicara dahar walimah ya dahar 5 sampun paripurna
salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tata Rias Damayanti Make Absalon ingkang jumeneng wonten Wajak Kabupaten Malang pinanganten saribit anindakaken adicara salajengipun inggih menika adicara ngunjuk tirta wening. Tirta ateges banyu, wening ateges werdine Gusti Kang Maha Ening. Mugi-mugi pinanganten saribit punika anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pikantuk werdine Gusti Kang Maha Ening ingkang arupi pitulungan-pitulungan supados anggenipun nglampahi keluarga saged dados keluarga ingkang ayem tentrem gemah ripah kula jinami boten wonten masalah ingkang agung saged gampang gangsar anggenipun pados sandang kelawan kedhok. Adicara ngunjuk tirta wening sampun paripurna salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tata Rias Damayanti Salon pinanganten saribet andhitakaken adicara inggih menika adicara sungkeman. Nanging sakderengipun adicara sungkeman menika dipun wiwiti mila pinanganten kakung kedah nanggelaken pusaka ingkang arupi keris saha nanggelaken slop nggih. Pun suben slope dilepas pindah. Awit punapa slop saha keris menika minangka lambang pangkat utawi jabatan. Mila bilih sungkem dumateng ngarsane tiyang sepuh boten kepareng damel atribut pangkat utawi jabatan ingkang wonten nggih menika antawising yoga kelawan tiyang sepuh. Menika artosipun nanggalaken pusaka saha nanggalaken slop rumiyin bilih badhe sungkem dumateng Kanjeng Rama dalah Ibu. Duh Kanjeng Ibu ingkang kukir jiwa raga kula. Sangang wulan sedasa dinten kula wonten guwa garbanipun Kanjeng Ibu ngantos lahir dumugining dewasa Kanjeng Ibu. Kula dereng saged ngremenaken manah panjenengan Kanjeng Ibu nanging wedal punika kula nyuwun pangestu panjenengan bilih kula badhe nglampahi madyaning bebrayan agung Kanjeng Ibu.